bro. Nah, tuh. Sik. Iki. Buat ada tulisan nama iseng dari bensin. Apa itu? Halo. Assalamualaikum. Halo. Waalaikumsalam. Iya, ono apa, Bro? Siku ora, Bro? Ora, ono apa? Iso ngeteri bensin aku ning PKI? Wah, sepurane, Bro, ora iso. Aku iki ndek wingi janjian karo Ibu Negara. Oh, yo sak, Bro. Ora iso? Yo, Bro, sepurane yo. Yo. Koncar jandel kok. Bisa lanjut ae. A few moments later. Waduh, iya, Lek. Banyak ketane, Le. Wangi nganu motorku sih, Lek. Iya, Le. Mana, Le? Ayo. Iya, Lek, mang, Lek. Bensin, Lek. Kira ki? 10.000. Kene lho, Lek, murah. 8.000. Kene, Lek, 7.000. Wis akeh iki murah tak kei 5.000 lah. Dulu ki apa ngejak gendut apa piye iki, Lek? Awas dudulan bensin kok. Gede ngono. Ngono kuwi jenenge saing. Saingan jenenge lah. Lah piye? Tahu sih kene kok. Ayo. Ayo. Motor lu. Yo. Lumayan beli gratis. Yo, aku tak di sini ngono, Lek. Iya, Lek. Yo.
Yo. Aku nek bulan sekarang. Apa? Gak nek mencolong bocah mau. Bensin goblok. Kecepatan su. Ben muni sik suwi ya. Ya udah enggak. Kowe opo-opo lah opo piye ngono. Jadi sama. Halo. Ibu ora, Bro. Picek. Halo, waalaikumsalam terus Ibu. Ya gitu. Oh. Gak kowe karo ngomong gak apa-apa sih. Iya, ngomong. Guys. Ora bisa teng. Kita mau ngomong gue orang syuting piye? Emang lempar nih. Wis aku. Ya sembarang gak apa-apa semono hop. Yo. Yo. Kurang ada rene sidik. Yo ngomong tekan kono lagi buka ono ben terus video rasine. Mundur sidik. Wis gak apa-apa. Wes. Ada tak suwe rasine lho maksudnya. Ngomong Dia mang dia ngomong duwe kanca ora kena dandelo iku mang saurunge ngomong iku dia wis tak kat sik. Gak ada Gak apa-apa, ikat. Iki wis sono. Ayo. Gile. Saya cok keliru aku cok. Piye to? Keliru aku. Iya. Wis sono. Ika tak pateni kok cok. Lho gak kowe sing kono. Saya kembali nih. Gak. Gak langsung iki. Oke sing lele terus aku piye Bang? Kalau lek. Lagi. Tolong ya. Kene lho lek kene murah. 7.000 lah 7.000. Ya lo, 5.000. Lah yo. Yo. Nah, pertama kita pertalit. Sambel nih lah. Sik. Keliru lah. Belum to lah tengah. Oh ya, colong. Iya, iki tahu. Iya, kok emang 5.000 tulisan kene. Lho maksudnya piye? Gelut ngono ae. Jadi kayak kena kowe. Paus perai. Apa iki malah barang. Apa lek? Mesti tahu, ayo. Beli sik iki. Yo. Datang karo bugar apa? Yo. Yo. Isi. Tak ora lah. Iki kok mau gue. Anu. Apa ora? Kowe aja disa. Ya enggak, kowe yang penuh tuh ibu kok. Jangan kowe nang gua. Wis ya cok nang. Ayo salah. Bakalane suwe iki ya. Untuk bensin. Yo, Enan bapak. Kita kena barang ah, saurunge syuting ngono. Yo. ini lur. Pleu. Oh, bisa kan ya? Kan ya? Iya, Hahaha.